Kauman Sumoroto Ponorogo sak menika dalu krawan bintang tamu ingkang sampun kepareng ngabiyantara dalu punika Roko Mas Gareng Tralala. Ngabiyantara jumeneng wong Bagus Gareng Tralala. BLS Musik. Wirelessku mas, wirelessku pentok nae mas. Wes cek, oke. Okay. Sugeng dalu mas. Sugeng dalu, mas. Kandareng. Eko, Eko Warok, Eko Reok, mas Eko Reok. Somoroto, Kauman, Kauman Ponorogo. Aduh kabeh iki ya. Lah kowe saiki ngendi ora engko aku ana Giri saiki mas. Oh alhamdulillah. Ana Giri, kae Tosuro. Pengen tindak dangkrong KDI KDI ikutan dangkrong indah wah ya sowan derek ke BLS campur sari ku disik mas iki wah beon ya garengnya ijik kok ijik BLS musik sowan yang dalemnya Pak Harwiyanto Ibu Jumiyati gih krungu kabar hiburannya awan bengi ya mas ya gih ya sepurane Pak Harwiyanto kula namung saged sowan wanci dalu menika kemawon lawan mau nyanti ora dikon kok oh, ya awan ya ana gawian liya oh iya pernikahan Mbak Eni Juwita Miftahul Salamah kalian Mas Ari Julianto dongane muga bebrayane Mbak Eni Mas Ari dadi keluarga ingkang bahagia mulia tentrem ayem sakinah mawaddah warahmah keluarga ingkang ayom ayem lan tentrem amin selamat dunyane selamat akhirate amin amin Pak Harwiyanto Ibu Jumiyati awet gagah awet sehat amin. Awet momong anak putu amin wah, amin amin piyayine sing ngendi iki aku ya ora ngedong ora oh sampean Pak. Sampean. Fotone padane jare. Konggon fotone ireng iki ta. Napa? Kuwi cetakane, Reng. Oh, nggih. Monggon foto ora nganggo peci, ngono to nggih. Oh. Awet sehat nggih, Pak. Awet ngomong anak putu. Jase ukuran piro kok gedhe ngene iki. Kok gedhe men. Alhamdulillah. Lah ibu pundi, Ibu? Oh to mriko. Lho, nek kudune nek nggonku kono iki nek ndek gawe bapak ibu jejer. Lah iki nek kok niki mboten jejer napa enten masalah? Oh mboten. Oh pancen dewi-dewi ngoten. Oh nggih. Ibu sehat ya, Bu? Nggih. Oh to mriko, nggih. Sehat. Lancar rezekine nggih, Bu. Menawi Pak Harwiyanto menika yuswa sampun pinten, Pak? Umur. Nggih. 46. Niki Mbak Eni putra nomor no, oh barepe. Iya, alhamdulillah. Umur 46 cek gagah. Pipisnya cek lancar nggih. Nggih, nggih. Pokoke telateni minum bio moringa. Nggih, jalani. Aku mesti rono aku Mas. Alhamdulillah. Aku ngaturke tembang campur sari. Dikancani, aku paling seneng saka tengen kok, Mas. Weh. Apa-apa samu kawes iki yen ditindakke kanthi tengen sik iki insyaallah engko apik bakal. Tengen iki kene. Sing tangan sih. Upama mangan ya nganggo tangan, tangan. Melangkah lawang arep nyambut gawe ya saka sikil tengen. Nah, salaman karo piyai ya nganggo tangan tengen. Aku nderekke sing tengen sih. Ya. Ayo, Nduk, maju. Ya kene. Ah. Kasih spot yang meriah. Mas kakek soalnya aku kurungu kabar iki nderek beles iki ijek kelas loro SMA apa itu lu? Kelas kali loro SMA ya tau iki langsak anakku sing cilik sing tengah nah,
dadi iki nek manggil aku kakek aja mas. Kakek. Kakek Sugiono. Kelas loro. Kok kakek Sugiono piye? Dion. Dion. Ngadiono. Alhamdulillah. Cek kelas loro SMA. Lha nek wengi tanggapan ngene iki sesuk nek pomo sekolah ora ngantuk. Ngantuk. Ngantuk turu. Nggih. Ora mlebu sisan wae ya. Nggih. Oh, lah kok celuk iki. Celos sok kene. Ya ora, pokoke tetep sekolah sebagai anggo menyerdaskan kehidupan tetep ditempuh ya, Nduk ya. Nah, ngene iki nggo nyalurke hobi wae. Nggih. Aja kerep ketemu yoga ngene-ngene iki. Rusak. Niku baik-baik lho. Baik, urung ngerti sing jenenge POR kowe ya. Ketoke setane baik nih sing jenenge POR. Apa itu? Poyar ki yo nek saiki uripe wis makmur, Nduk. Saiki numpake wis apa mau jenenge sup apa Vario. Dhisik kuwi Grand tahun 95 ijo bulus kae. Enek tulisane POR N ni. Pur bojone ni dadi POR N ni. Wis suwe melu BLS? Baru aja. Oh, kemuka kerasan. Wis ditukokke HP urung? Dereng. Oh, berarti cek karyawan lah anu njoba. Nek sing wis tukokke HP kaya aku, kanca-kanca iki wis menetap. Nexian. Ngaturke lagu apa? Ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Iya, iya, iya. Ning kowe lak bungah ta wingi iki? Senang. Ora nek masalah apa-apa ta? Mboten enten. Soalnya aku nyawang kuwi kaya kabutan beban ngono lho, Nduk. Di kaya-kaya aku pengen melu nyangga bebanmu ngono lho aku. Aku kuat kok. Oh iya iya iya. Mas pengen ngono. Kuat nyangga dhewe. Iya iya iya, cacak cacak iya. Wis angel musuh mbah tuwek ngene iki sae. Ninggal katresnan. Nggih. Monggo diaturke garape apa, Nduk? Sragenan. Sragenan. Duet karo Mbah yeah. Ayeng ya. Yeah. Oke. Rezeki takkan kemana. Pek noreng. Wis meneng wae engko nek penak tak kabari, Mas. Nangis sak jroning atiku kata-katane lak ngono to kae. Nggih. Nek ora salah ngono. Nek ora salah. Aku nek sok live TikTok kae biasane ngono kuwi. Monggo Mas Nardi. Golek sing gon garing sayu. Karo jogetan ben langsing. Sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo Thank you.
sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sangelo ayo dong cita-citamu apa, Nduk? Jadi kepikiran ajeng dadi guru niki. Oh, rencana dadi guru. Nggih. Kok nyanyi? Nyanyi. Anu, nggo tambahan golek sangu. Oh, golek sangu ya. Nek iki nang daleme Pak sapa? Pak Har. Pak Har. Wiyanto. Lah, kowe rene lak golek sangu nang nggone Pak Har. Nggih. Mumpung ketemu nyuwun sangu Pak Har. Lah kowe iki lak cek sekolah. Nggih. Ya ta, cah sekolah direwangi nyanyi mulih wengi mergo nggo golek tambahan SPP utawa tambahan sangu. Nggih. Nah, mun sing nanggap iki Pak Har, pumbung cedaknya ketok Pak Har. Salim ngono lho. Salim mawon nggih. Heeh. Kawantun nyuwun. Tanu timbang dirasani 50-50 kek ono, timbang dirasani. Kan ku sangu sekolah caci. Sebenarnya pemaksaan. Nek ora nek pecah tak jujuli. Alhamdulillah. Matur suwun, Pak. Nembungku 50, kowe diparingi 100. Ayo golek dhuwit ana dijujuli. Ayo jujuli. Urung enek sik nyawer kok. Nek kowe wis diparingi Pak Har dongakno Pak Har. Nah, wong ki aja mung bungah yen diparingi tok. Ning nek wis diparingi balesen kabecikane sing maringi. Dongakno sing becik Pak Har nduk cahayu. Mugi-mugi Pak Har sehat selalu. Amin. Kathah rezekine. Amin. Mboten kathah bojone. Wah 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 wah. Iki bocah iki suwe-suwe bahaya iki. Tunggal mawon nggih, Pak. Wah, iki wae ngayahi wae direwangi boyokan ya Pak Har ya. Inilah contoh dadi bapak ki napake laku nggo anak putu ki setidaknya ki memberikan suri toladan. Yeah. Nah, dadi putra-putrane iso nulat karo bapake. Nggih. Nggih, matur nuwun. Kok bojone setunggal mawon? Iya lah ya kuwi mau wong siji nang kita mau. Oh, nek kono kae lho kae nek kono kae. Garwane Pak Har iki nang kono kuwi. Setunggal mawon nggih, Pak. Iya ya. Putune sing kathah dene napa-napa. Eh, Cak Ayu. Kan kowe iki jek SMA kelas 2 ya ta, cah wedok sisan. Kek mongko nek nggawa dhuwit wong iki biasane kok ndak pangan gendruwo. Heeh. Tak gawake sik nduk dhuwite. Aku iso tak gembol tak lebokke kene. Saben kanca-kanca. Ya. Bareng-bareng ya, Nduk. Ngono. Piye kabarmu, Mas? Sae. Bojomu sing kaya ijik. Alhamdulillah. Iya. Alhamdulillah. Anakmu sing ranek ndase kaya ijik. Saiki tak kei dokolan. Oh. Tak kei dokolan. Iya. Wis siap? Siap. Sinome siap. Mas Melody. Saking baki Mas sampean. Bojone sampean iki kok. Iya. Oh, iya. Mas Black. Mas Black. Arep mbok jak. Tak jak. Oh iya. Kok tak kei nomere? 100. Nolak tolak ku tomo sing
bali gayengan. Ya, gayeng mau wonten panyuwunan ya, Mas. Saka Ibu Har. Saka Ibu Har. Wong agung ngeksi kondo. Bisa jagungan karo iya. Anakmu nduk. Kae mau wis kemeselen kok ya, Mas. Gen anteng. Pitikne wong biasane melu almarhum Mbah Uti ya. Kira-kira rewel anake ya ta wong nang omah nek sing ngomong. Kekke parkiran dikunci gondok. Mbok padake ingon-ingon krik. Maksude diworke mobil kono lho maksude. Ngono ya. Turu ning mobil. Iya. Cepo sliramu nduk suwe ra krungu suaramu aku. Lah ora tau mbok jak lho reng ya ya. Saiki sombonge rampe iki kok. Ngejap ora tau ngejak. Padak ning kene wong payu po. Anggaramu pira saiki, Reng? Alah, pira-pira kono. Lah ning nggone masyar iki kanca dhewe nek masyar iki wis bolo dhewe. Lah ning aku krungu-krungu sampean iki nek ra 5 juta ora. Kuwi kapan? Heh? 7.5 saiki. Lho, saiki umpama Reng, umpama kowe bengi iki, umpama bengi iki wis dibayar karo Bapak Warhar. Wianto, 5 juta, apa gak gelem? Wegah. Lho kok wegah? Guru umpama kok. Oh iya deh. Guru umpama. Eh, saya selek. Ya, cepat aku ya. Ya. Kepati. Sistem apa iki Cayu? Noval Jaya. Noval. Iki juga live streaming. Streaming siaran saking, langsung. Iya. Dadi gambare sing ditonton piyai-piyai sing ana luar negeri. Apa Mas? Dahlia. Lia, Dahlia. Dahlia. Iya Cayu. Kula? Si kondang lho, mosok ya lali ora. Apa-apa anggres dilunasi ngene iki. Padha. Aku ya teratapan ring bengi iki. Lah piye? Lah aku wis lunas setahun yang lalu lho. Jan Pak Har iki piye tanggung jawab. Jan aku ku ya anggar ngene gedhi aku. Sing tenang wae. Kok sing tenang piye lah wong dite bablas tak nglebon ndek ben. Lah terus iki tek punya utang piye? Dadi duite mbok lebokke. Heeh. Tok kene.
Amin ya Allah. Padak ke BLS MJM ya. Padak ke wong tipis ya. Kono duit iso nyablon dhewe. Amin ya Allah. Randedet nyileh no. Ya utang kok. Sing sugih iki ya lek poer. Nih, ning ya tenan lho wong ya. Saiki bareng ngingu jenggoti wis jan kaya habaib. Iki sakmene iki sing sugih dhewe ya mung lek pur. Lah ya. Habaib. Wis malah kaya seh. Seh bebas. Seh bebas. Ayo tutup Mas Gareng. Hamba. Satus kita matun ya sedino. Kok nemu jatahe Kang iku ya Mas, Kang Riok ya. Bu Har, nemu je Bu. Nemu nemen. Kare apa? Lamunan. Oh, lamunan. Sing lamunan riyen. Oh, nggih. Oh, nggih. Anu sing pindho. Ah. Oh iya iya. Saiki ngene, Nduk. Nggih. BLS itu kan terkenal kekompakan. Heeh. Mbengok siji, mbengok kabeh. Meneng siji, meneng kabeh. Mangan siji, mangan kabeh. Ora mangan siji. Ora mangan kabeh modar. Aku mangan dhewe. Dadi nggon ah. Mm-hmm. Coba dites siji-siji. Mas mikir Mas. Coba Nduk. Kowe kuwi muni ah ngono ya? Iya. Ya coba. Pindho. Ah. Sik musik meneng sik. Pindho. Ah. Nek aku banter, nek aku cepet kowe melu cepet ya. Pindho. Ah. Pindho. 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 Pokok senengane ya awake iki bocah lho iki rek. Kekompakan. Aku tak mau wis matur to. BLS itu kompak. Endi mau bocah e? Oleh iki. Ha iki. Aduh, duh nek gua sampah iki mbok orang sak gon-gon ngono lho. Pindho. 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 Bisa bayangke aku. Ah.
Weh weh pindha. Ah ah. Pindha. Ah ah. Dan terjadilah ini. Oh alah reng reng. Yo, semira Mas. Si, mikir dia stop, mic-nya di bawah. Oh,
iki okeh lagu kok, Mbak. Hey!
ya.